Hah? Metu duit piro iki? Wis. Wah, iki ya kok ditakon metu duit ora cung. Lah ora apa tuku power bank karo kabel Ya cek. Mas, gimana? Ora luru gratis. Ah, wong di motor banget ya takon sama itu. Dolanan nggonku yo tak ndek power bank karo kabel. Ya. Budal jam pira sesuk ben go ngoncone iki kake ra mulih sale. Gasik. Hei, ngomong itu penari itu Ora sa mulih. Esoke teko gasik. itu karo penari, itu penari. Ini ke kamar mandi to nggih. Wah, Oke. Oke. Apa iki lho celengan. Kowe nang burimu, Cok. Wih. Iki lagi kowe difoto ibu ora nyadar.
Ngomong gue jak. Tambah dipoto. Diposting ngon beli ngono. Kalau di mamake. Dipoto njoko ditulisi sapa sing meruh cah iki Bali. Sing tak tresnani Jalan kok gandengane ono wae. Kae sing rekam kae ngawet to. Wis rekam nonton gue. Ana sing diincer kayane. Dudune ono wae. Deh, kasih sarangan kali.